Kamu bikin cincau masih sering gagal, coba deh cara ini. Kebetulan aku mau bikin cincau, yuk intipin aku cara bikinnya. Masak-masak, jangan lupa masak. Kok enak? Nih sini guys, aku tunjukin pohon cincauku. Lihatlah, inilah pohon cincau pohon. Salah. Pohon cincau daun lebar alias pohonnya yang pohon, bukan yang merambat itu. Ribet amat sih guys aku ngomongnya. Nah, sebelum pembuatan cincau dimulai, yuk ikutin aku ngambilin daun cincau ini. Aku ngambil daun cincaunya ini yang tua ya guys, soalnya kalau yang tua itu banyak patinya. Kalau yang muda itu cenderung dia berlendir aja, dia nggak bisa kental gitu. Itu sih menurut pengalamanku guys. Hayo, siapa di sini yang masih sering gagal bikin cincau daun lebar ini? Hayo, tunjuk tangan. Terus pantengin ya guys. Nah, iki godhong cincau wis cukup iki sakmene wae. Aku lanjut jikuk godhong pandan. Lah, iki pasaran jikuk pandan malah pisangku wis tuwek guys iki. Aku jikuk pandane sak lerae ngene iki, sak batang ngene iki, men engko nggih campurane men wangi pandan ngono maksudku. Lanjut aku nyuci godhong iki guys, belum ditumbuk iki dicuci-cuci ngene iki dhisik. Iki godhong tua iku wis lumut-lumutan ngono iku lho guys, nek gak dicuci kan koyoke kan elek ngono kan warnane. Ha. Wis siap ngono terus iki tak tumbuk-tumbuk lah ngene iki. Aku biasane nek nggawe cincau godhong lebar iki ngene iki, tak tumbuk dhisik ngene iki nganggo lumpang. Kenapa kok ditumbuk? Kenapa enggak diremes-remes? Engko nek ngremese saiki tak tumbuk sik. Kok ribet mendadak ditumbuk-tumbuk, diremes wae ngapa? Diremes kan ora dadak ditumbuk-tumbuk ngono, capek kali ribet. Nek enek sing ribet ngapain yang mudah ngono lho maksudku. Enggak salah, pokoknya yang penting dadi lho guys. Lanjut tumbuk menumbuk iki prosesnya iki sampai ndekne nganu teksturnya kayak godhong ditumbuk kae ya guys ya. Runyah-runyah ngono ae aja lembut-lembut. Lah bar kuwi terus diremes-remes nganggo banyu wedang. Takaran banyune disesuaike ae guys, aja kakean kok ndekne gak iso kental. Jadi pokoknya nganggo feeling ae lah ngono. Pingin koyo jelly iso, pingin koyo agar-agar iso. Nah, nek wis koyo ngene iki terus mlebu nang kulkas ngedem sebengi. Karena iki aku nggaene pas sore guys. Proses pengentalane kuwi ya nang kulkas kuwi. Nah, iki wis beda dino aku nggodhog gulone guys, terus tak cemplungi godhong pandan men wangi pandan. Iki gula abange nyemplung, aja lali kei garam ya guys, men ndekne enggak cemplang. Tak tambahi juga gula putih guys, men manise iku pekat. Lah iki sumuk tak pateni, lanjut iki ndelok cincauku. Nah, deloken guys, iki tak ciduk wis koyo ager-ager ngono iku ndekne bentuke. Ha. Iki tanpa pengental apapun ya guys, cuma nggo banyu tok ngono kae. Nek takaran aire pas iki koyo ngene iki guys, koyo ager-ager. Tapi nek takaran aire kurang ku ndekne koyo jeli-jeli. Tapi aku lebih seneng sing koyo jeli-jeli ngono guys, ngono nek disedot ngono koyo apa ya, cendol apa piye ngono. Nek kalian seneng sing kekel koyo ager-ager ngene apa yang koyo jeli-jeli ngono guys. Pokoknya nek kekel sampai iso dipotong-potong ngono iku. Nah, lanjut iki mlebu susune. Aku nggak nggo santen ya guys, ganti santene nggo susu ae. Bar kuwi terus lah gula abang iki mlebu. Nek wis gula abang mlebu iki ya jan deloken warnane koyo ngene iku. Apa enggak selera kalian delok kayak iki, ha. Dipangan panas-panas ngene iki jan segere pol. Iki sayangnya aku lagi pilek ya, jadi ki aku mangane orang nganggo es, jadi ngene ae iki tak kei banyu saithik men gak ketok manis banget, soalnya susu ya kan, susu ambek gula, jadi manis banget. Kalian iso coba juga guys cara yang aku gawe mau iku. Walaupun prosesnya rada rumit tapi hasilnya nggak mengecewakan. Iso gawe deng mengapa harus tuku ya kan, mangane iso sak puase.